sayuran sing paling mayar diolah ya iki. Teman-teman bertanya, sayur apa lho, Mbah? Gambas karo bayem tanpa dioseng-oseng, cemplung empuk. Yuk guys, yuk ndelok yuk. Bayam, gambas. Kuwi iki cambah gede. betul. Iki santene, iki bumbune iki megor digoreng sedulur cemplung. Bar kuwi wis, iki megor imbuhan iki tumbar karo kencur. Wis kuwi tok. Pelengkape yo megor micin, gula saithik, Royco. Wis gur ngono kuwi. Dan paling mayar gitu. Kayane piye? Oseng kesuwen. Cemplung matang. Iki. Tapi rasanya enak lho, guys. Ya, Sing modelan sayur santen putihan ini iki. ya. Ya moga-moga kan ngono kuwi. Lek sing sayur santen sing enek merica, enek polo, enek Tumbar sapi nunggalane, enek kunir, enek laos, jahe, ngono-ngono kayak komplit. Nggih babakan blok gulai dan iwak-iwak. Berhubung ini sayur cemplung sing orang nggih minyak, dadine megor tak imbui tumbar karo kencur. Karena mengandung sayur-sayuran, jadi ben enek unsur segere saka kencur. Iki sebelumnya guys, wis lembut bar kuwi langsung cemplung seperti katanya Mbak Surojo, sayur termudah yang penak diolah. Dan cemplung. Ayo tanpa oseng-osengan. Kita ndelok langsung. Blung gambase. Ya wes aku tak ngumbah bayume dhisik. Oke, Mbak. Karo ngenteni dilut iki empuk. Yo. Lek iki mau cambahe wis mateng, guys. Mergane wis digodhog dhisik. Saiki garek matenge gambase. Lek gambase wis empuk, engko sing terakhir baru bayeme. Mergane bayem dicemplungne wae wis langsung mateng. Iki arep tak cemplungne bumbune sing bar tak ulek, guys. Bumbu yang sangat sederhana banget, cemplungne blung. Terus iki sing nggon lempere arep tak gojaki eman-eman mergane. Rumah saku ki banyu bekas nggon lemper ngene iki lek keguang ki piye lho rumah saku ki mergane enak lho, guys. Kadang-kadang ki banyu sing bekas nang lemper niki bekas bumbon iki lek dicemplung niki tambah sedep. Nah. Wes saiki garek ngublak. Ayo tak coba kuwi. Pun, Mbah? Oke, iki tak nyemplungne perbumbuan komplite yaitu senengane Mbah Surojo. Teman-teman harus ngerti kesenangan Mbah Surojo yaitu micin sedikit, terus Royco sedikit, pir untuk rasanya semakin mantap dan imbuhane ya gula saiki nggih awer-awer. Teman-teman sing seneng sayur modelan seger-seger ngene iki nggih sampean komen mawon. Lah iki terahno sayuran sing seger penak banget dibuat. Nah terus saiki garek terakhir santene, guys. Nah, guys, langsung jadi seger. Wes, kaya ngene konra. Terus konra lemu-lemu nang awak. Lemu, jadi lemu. Wis garek diaduk-aduk, ngenteni iki umep, terus terakhir bayeme, terus
siap dihidangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Eleh penak. ya iki sing jenenge wong nyayur mayar ya iki. Ora oseng. Cemplung mateng. Entas ngomadang. Wis. Sayur santen putih sing seger. Iki diseruputi dienggo jambaran ki enak lho ngene iki ya Mbah ya. Iya. Ora nggo segore teh masyaallah. Soale ora pedes. Gek aromane. Ya kuwi kaya ngono kuwi anak putuku lan sedulurku kabeh sing nang di panggonan. Wis to, ora usah pusing-pusing, ora usah panik-panik. Sak cekele sayuran dirajang-rajang digawe kaya mbah ngene iki. Wis didola wong matang yo nek nang awak nek tenang yo lemu-lemu. Lemu-lemu. Lho, arep mangan karo daging rendang, tapi nek pikirane isih warna-warna yo ora lemu-lemu. Nek karo ngene iki senajan mbutuh kayu nang pekarangan. Terus itu banyu ngene iki bola wong matang tapi wong ayem. Dadi dina-dina ya panggah lemu. Oke, Mbah. Iki kaya ngono. Yuk kita langsung nyepak nih nang piringe. Boleh. Ini untuk Mbah Surojo. Oke. Tak kasih duduhe Mbah Surojo karena seneng sing enek duduh-duduhe. Betul. Lalu tempe nih. Alhamdulillah. Terus terakhir sambele. Tak kan dhuwur, Mbah. Mbah kan apa? Sayure tak tambahi menah ya men untuk bagus untuk sampean. Ya. Men marem, Mbah. Biar banyak makan sayur. Awake lemu-lemu. Pun, Mbah. Wis. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo pada sarapan ini. Nggih, Mbah. Nah, dadi iki kae ngono le. Pripun? Dadi iki nek wis bar sarapan, Nggih. kae engko tandurane diendangi. Jadi ora kok mung diwenehi panenan atok ya kok bibit-bibitan sedulur kiwa tengen ya padha diwehi. Dadi men supaya Tapi apa gelem wong-wong ki dikek bibit ki untuk hasil panenane. ya kan sebagian kok mbok menawane iki ngerti tandurane apik dadi iki nek nandur dhewe kan sehat ngono kuwi lho ya mesti gelem. Oh ya wes. Ya, kok Jadi kae teman-teman, teman-teman setelah sarapan ini setelah makan ini langsung ke kebun ngei bibit-bibit untuk orang yang mau atau yang membutuhkan. Betul. Mengikuti sarane Mbah Surojo yaitu kon nandur meneh ben sayurane ra pedhot, guys. Lah iki ya wit gambas sing dimasak ben sayurane dhewe ra pedhot, gak iki enek beberapa engko ya dibagekne nang tangga-tangga apa wong sing butuhne atau sing gelem, guys. Karena rumah saku berbagi ki nggak harus panenane tapi bibit-bibite rumah saku yo bermanfaat ngono kuwi lah. Ya wis bar iki gek ngeterne nggone wong sapa sing gelem. Yo par ya. Aku mekur ngei bibit tok tapekno. Heeh. Bibit gambas, utuh gambase. Iya. Mbok-mbokan. Yes, makasih ya Mas Ani. Ah, Kok ah. tandure muga-muga wae gembel. Ya ngono kuwi teman-teman aku ki seneng ngei wong-wong sing seneng nandur tanduran yuan ki. Dadi ki mbah ngopo perasaane lah lek enek wong sing seneng nandur-nandur pengen aweh lho yuan ki. Tapi ya raketang bibit tok isan. Ya wis teman-teman, kita ketemu lagi di video berikutnya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.